Jang. Aja. Andi bocah iki. Jang. Aja. Jang. Apa dah, Pak? Apa? Walah. Iki ngopo le terus kono iki? Pakanan kae. Sapine. Ngelih. Gah nang ra kuat aku ki. Alah, angkat makan semur wae ra kuat. Duh. Yo ngalah neh. Nah, gini yo kuat nah, Le. Nek guru ngangkat iki wis kuat Pak aku iki. Maksude ora kuat jomblo. Gek aku iki golekno jodoh Pak, gek rabekno. Bapakmu ora golek mbok nom urung oleh kok, Le.